Sing senenge jalan-jalan, lanjutkan. Sing senenge jajan seblak, lanjutkan. Lanjutkan. Fasirru fil ardi, berjalan-jalan di muka bumi. Ngapa? Lu maksudnya ngapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabah bisanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man shoma wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para masyayikh, murabbi rohina wonten Rembul, Kecamatan Dongkal ingkang tansah kula hormati. Ngarsanipun pengurus masjid, ngarsanipun Bapak Haji Misbahul Munir, ingkang tansah kula hormati pengurus TPQ MDA Miftahul Ulum, Bapak Ustadz Abdul Qasim SPDI, ingkang tansah kula hormati Kepala Madrasah Diniyah Bapak Ustadz Turahyo, Bapak Ustadz Rozikin, ingkang tansah kula hormati saking Kepala TPQ Ibu Hajah Siti Masitoh, ingkang tansah kula hormati, serta pemerintah Forkombinsa Dongkal, Bapak Camat, Kapolsek dan Ramil, seluruhnya yang hadir, Pak Kepala Desa, Bapak Suprayogi dan seluruh perangkatnya, Pak Lurah, Pak Kades, seluruh perangkat, semua perangkat, KB perangkat, beserta perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah. Alhamdulillah. Adik-adik santriwan santriwati lan sedaya wali santri, para jamaah, Bapak Ibu, ma'asyarul muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdin nahdiyat, muta'allimin muta'allimat rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang kula derekaken manekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Sholawat salam tercurah kepada Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunya dumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma amin ya rabbal. Alhamdulillah, niki Kecamatan Randu Dongkal, Desa Nerembul, Kabupaten Pemalang. Kabupaten Pemalang niku lahir tahun 1575. Adipati pertama niku asmanipun Pangeran Benowo, putrane Hadiwijaya atawa Joko Tingkir. Lah kadangkala masyarakat Pemalang sok pada asmane wong luhur, sok kadangkala nggo dolanan Joko Tingkir ngombe dawet. Dan lah kula matur, yang membawa Islam sampai ke tanah Jawa itu tidak hanya era Wali Songo, tapi yang membuat Islam tambah gede bener Wali Songo. Tapi yang membawa Islam pertama kali teng Indonesia bukan Wali Songo, tapi yang membuat Islam dadi gede, gawe Islam tambah gede, nembe leres era Wali Songo. Karena kita tahu Mbah Sunan Ampel atau Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ampel itu ngaji teng daerah Aceh tahun 1267 Masehi. Nang Aceh berdiri kerajaan besar, sultanipun rajane asmanipun Sultan Malikus Soleh, dilanjutkan oleh Sultan Malikus Thohir tahun 1267.
pitu 1227 wis berdiri kerajaan Islam nang Indonesia. Tapi kerajaan tertua Islam nang Jawa itu memang benar adalah kerajaan Demak Bintoro. Sakan Demak mudhun teng Pajang, seorang raja Pajang asmane Hadiwijaya atau Joko Tingkir punya putra naminipun Pangeran Benowo bin Hadiwijaya niku babat-babat wonten Pemalang lewate jalur banyu melebu nang pelabuhan Asem Doyong Kecamatan Taman. Nggih ya jane ora mudeng garing nggih tok. Tapi ini penting kula aturaken agar apa ben kita niki gede syukur karo nikmate Allah kelingan para luhur para sesepuh. Mulane wulan Saban diarani wulan ruwah. Angger cara ngene kula Cilacap Saban kuwe ngaranine wulan Sadran. Acarane nyadran. Ana sing ngarani wulan Saban diarani Sadran, ana juga sing ngarani wulan ruwah. Ditanya Mas Ulin dalem, kenapa Saban arane wulan ruwah? Iya, karena wulan ruwah saka tembung arwah. Ya kue bulan dimana dari 12 bulan ini sing paling apik nggo sowan wong tua, nggo sowan para luhur, sowan para kiai sepuh, Mbah Dim Comal, Mbah Nur Walang Sanga dan sedaya para ulama agung wonten Pemalang atawa kula matur. Kula yakin masyarakat dongkal kuwi sing ngarane Zarojan ora eman-eman. 3 bis 4 bis numpak tayo. Apa Bu tayo? Bis cilik-cilik nika. Ibu nyarter bis numpak tayo 3 bis 4 bis 5 bis. Bahkan wis ana reng-rengane ke dina siji mari ngene dina loro tekan 7 dina biayane ora murah wong bayar bis bayar catering dan sebagainya. Bu ibune sakandung ngalor munggah tol ngetan bae mudhun Demak sayung mudhun dumugi Mbasunan Kalijaga ngetan tekan Bajak Farsodik atau Mbasunan Kudus. Jenengan semangat pada nggawa kupat, pada goreng ayam, pada nggawa cucur, pada nggawa bolu, pada nggawa sumpil dan sebagainya, lontong kang umah lontong setengah mateng. Lontrongnya setengah matang karo gorengan tempe kena nggo sangungan nyingget sangu. Oke, masyarakat Dongkal semangat perkara ziarah kubur. Alasannya apa? Ziarah Wali Songo. Takoni teng bapak, ngapa sih Bu sampeyan seneng ziarah? Anu Pak, kula ngalep berkah para wali. Kula matur dengan mantap. Jenengan semangat oke. Jenengan semangatnya hebat jos perlu diatungi 4 jempol. Jempol tangan karo jempol sikil maju kabeh. Jos. Tapi kula matur aja arep barokah Sunan Kalijaga, aja arep barokah Mbah Walang Sanga Mbah Nur, aja arep barokah Mbah Dim Comal, aja arep barokah Mbah Hamid Kajoran Magelang, aja arep barokah Mbah Dalhar Watu Congol Gunung Pring. Apabila jenengan sibuk nganangene pada ziarah mereka tapi babar blas ora tau ziarah nyang kuburane wong tuane dewek. Kaya-kaya pada kerasa kabeh. Kaya-kaya pada kerasa kabeh. Monggo Bu, nyung lah senang ziarah wali mangga. Nyung lah nek pusing ziarah wali mangga. Tapi utamakan dulu marang kuburane wong tuane dewek. Lah selagi sing wis pada sedape diziarahi, apalagi sing pada ketunggon wong tua. Mulane kula matur jan Pak Lurah kula matur sing sami rawuh niki para jamaah jan masyarakat Rembul kula yakin sedaya niki jan temenan wajah-wajah potongan swarga. Ya mung potongane tok.
potongan suwarga. Allahumma. Tapi ana tapine. Salah satun la yajiduna raihatal jannati wala yadkhulunaha. Ana telung golongan wong sing banget apes sing apes. Sebabe apa? Kula jenengan pancen kon manjing swarga, tapi anak wong kepengin mlebu swarga be ora bisa. Aja maning manjing wong mambune be babar blas. Ana wong kenang mambune be urung tentu mampir. Apa anak-anak contoh jenengan jalan-jalan nang pasar Ndongkal, jenengan mlaku-mlaku sore-sore atawa esuk-esuk sisan nang kono gelaran bakul-bakul pirang-pirang, ana bakul ana bakul mie ai, ana bakul ana sate ai, ana sate Donald, sate bebek, sate gojok, sate Donald, ana sate kuda. Lah Mas takon Mas Hadro, Mas Urin dalem sate kuda, daging kuda niku halal napa mboten? Daging jaran kue halal. Saya ulangi, daging jaran kue halal. Tapi tapine ada satu madhab yang mengharamkan daging jaran. Sopo? Madhab Hanafi. Jenengan kudu takon aja langsung, lho kuwi dene dek mengharamkan. Mergane panjenenganipun para pengikut Hanafiyah le mengharamkan daging kuda gara-gara waktu semono niki waktu semono singarane jaran kuda waktu itu adalah sering banget nggo mangkat perang. Lah numpak nalikane perang adalah tumpakane jaran. Kendaraan utama berperang adalah numpak jaran. Saiki nek jarane disembelih, dipangani, dinikmati. Pertanyaannya lama-lama jarane enteng, jarane telas. Apa iya kita tidak bisa membayangkan anak wong mangkat perang numpak wedhus? Mulane waktu semono Imam Hanafi dan pengikut Hanafiyah mengharamkan daging jaran. Waktu itu sebabnya singarane jaran adalah kendaraan utama nggo mangkat perang. Tapi secara umumnya daging jaran niku hukume halal. Ngeten nggih, daging jaran hukume halal. Karena itu adalah proses podo. Nabi Muhammad pernah melarang ziarah kubur. Apa tahu Mas Ulin? Tahu kalimatnya kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Dulu aku melarang kalian ziarah kubur. Waktu semono sempat dilarang, tapi jangan serta-merta seperti dilarang, enggak, karena itu adalah proses. Kenapa sempat dilarang? Waktu semono masih suasana jahiliyah, wong pada maring kuburan monggo ziarah, tapi ternyata pada maring kuburan para luhur, mereka bukannya pada ndongakna kebagusan mayite ora, tapi mereka pada tetangisan nang dhuwur kubur karo njaluk rong nomor buntutan. Rong nomor buntutan. Mulane waktu itu njeng Nabi khawatir, tur njeng Nabi prihatin. Akhirnya lezaro pada salah niat, pada salah tujuan. Waktu semono sempat dilarang. Dan begitu imannya kuat, ngajine mempeng, paham ziarah, paham makna ziarah, ngerti fungsi ziarah. Setelah itu Nabi baru menambahkan dawuh kalimatnya adalah fazuruha, ziarahlah kalian. Mergane imane wis kuat, paham ziarah, mudeng ziarah, ngerti tata cara ziarah. Ziarah yang pertama adalah ngapa sih wong Dongkal atau piyayi Rembul kon pada ziarah men ngapa sih Bu? Yang pertama adalah ketika kita sowan tiang sepuh yang sampun sedo atau luhur ingkang sampun sedo, kita mengatakan dalam hati, aja kegagan mlaku dewekan urip nang alam dunya. Saya ulangi, aja kegagan mlaku dewekan urip nang alam. Baleni Bu, aja kegagan mlaku dewekan urip nang alam. Mergane jazat kula jazat jenengan Allah sing nyitak, tapi lantaran tiang sepuh
Kepinteran kula jenengan king Allah iya, tapi ana sing nglantari wasilai sapa? Para guru, para kiai. Laula murabbi lamma arafna rabbi, laulal ulama lamma arafnal anbiya. Nek laka para ulama, laka para guru-guru kita, lamma arafna rabbi, kula jenengan ora bakal kenal karo Gusti Allah. Laulal ulama, kalau tidak ada para alim, tidak ada para ulama, lamma arafna anbiya, kula jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Tim hadra pada senang maca solawat, kenal karo Kanjeng Nabi, muji Nabi, gunggung Nabi, kon langsung muji Nabi dengan kalimat sendiri, ora anjog, ora sampai. Lewat dulu yang namanya Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi, sahibu Simtud Durar. Atau ibu-ibu nek mulutan maca kitab naminipun Maulid Al-Barzanji, anggitanipun sinten? Syekh Ja'far Al-Barzanji. Bapak-bapak ngaji Quran lewat dulu perantara tafsir-tafsire sapa? Tafsir Jalalain. Jalalain itu kan dua yang menafsirkan karena ada dua orang. Mulane diarani Jalalain, ada dua orang jala naminipun. Yang pertama adalah Asy-Syaikh Al-Imam Jalaluddin Al-Mahali. Nomor dua adalah Al-Imam Asy-Syaikh Jalaluddin As-Suyuti. Mulane diarani Jalalain. Dua orang yang nganggit tafsir Jalalain. Dua orang jala. Satu Jalaluddin Al-Mahali, nomor dua Jalaluddin As-Suyuti. Iku mulane ana maning Haramain, berarti dua tanah suci. Yang pertama Mekah, nomor dua Madinah. Ada lagi Al-Mu'awwidhatain, berarti dua obat. Yang pertama adalah Al-Falaq, yang kedua adalah An-Nas. Ini dikatakan surah Al-Mu'awwidhatain, dua penyembuh, dua obat. Satu Al-Falaq, nomor dua An-Nas. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena kita tang rembul langsung Nabi orang mampu keder kula jenengan Bu. Langsung Nabi nyongtar ora melu kiai gayan, ora melu gus-gusan, ora melu ning-ningan, langsung melu Kanjeng Nabi. Jawabannya adalah olabita. Ora ndak bisa lewat dulu. Loh iya, Rosado hari ini nang TPG MDA Miftahul Ulum Rembul, terutama pada bisa Quran. Zaman Kanjeng Nabi urung ana tulisan Quran. Kanjeng Nabi dawuh malaikat nurunakan Allah sing nurunakan lantaran Jibril sampaikan kepada Nabi, sahabat krungu, sahabat langsung apal. Tapi logate sahabat metune beda-beda. Mulane aja kaget ketika ada qiraat yang berbeda. Imam Nafi, Imam Al-Kisai meriwayatkan qiraat yang berbeda. Misal kita tang rembul bisa mengikuti Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja ma waddaka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula. Kepenak, tapi ketika jenengan tindak teng Afrika, Maroko, Aljazair dan sekitar Sudan mereka kon ngucap wadduha rada angel, logate berbeda karo ndongkal. Teng mriko ngucap wadduha kangelan, metune wadduha wal laili idza saja ma waddaka rabbuka wa ma quli walal akhiratu khairul laka minal. Namanya qiraat, cara baca Quran yang berbeda. Contoh, kalau teng dongkal niki jenengan sholat kan kita termasuk Cilacap Indonesia mayoritas pakainya mazhab Syafi'i, dan kita tidak mengingkari ada 4 mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang paling sepuh asmanipun Imam Abu Hanifah, terkenal Imam Hanafi. Rada muda Imam Malik. Imam Hanafi wafat tahun 150 Hijriah. Imam Malik wafat tahun 179 Hijriah. Punya murid Imam Malik naminipun Imam Syafi'i wafat tahun 204 Hijriah. Imam Syafi'i yang kita ikuti syariatnya sampai kepada Kanjeng
Nabi. Nomor 4 murid Imam Syafi'i namini pun Imam Ahmad bin Hambal, terkenal Imam Hambali, wafat tahun 240 Hijriah. Nek durut maning ngisore Imam Hambali ada lagi namini pun Imam Bukhari, wafat tahun 256 Hijriah. Pemalang lahir tahun pinten? 1575. Berarti wis ngene-ngene. Kota tertua di Indonesia yang pertama adalah kota Palembang. Lahirnya tahun 680 Masehi. Nomor loro adalah kota Salatiga, lahirnya tahun 750 Masehi. Nomor telu adalah kota Kediri, lahirnya tahun 879 Masehi. Nomor 4 adalah kota Magelang, lahirnya tahun 950 Masehi. Lho kok apa Mas Ulin ngerti nembe maca? Nembe ya sinau lah ya, masa ora sinau. Ini namanya ilmu dirasah. Karena ilmu itu ada dua. Yang pertama adalah ilmu dirasah, nomor dua adalah ilmu wirasah. Dirasah siapa Pak Ulin? Mas Ulin, yang pertama dirasah itu adalah ilmunya kita, ilmu santri, ilmu lare-lare. Apapun ada perjuangan, panas-panasan, ngantuk-ngantukan, kesel dan sebagainya, biaya, tenaga dan sebagainya kita keluarkan, itu namanya ilmu dirasah. Ada perjuangan, ada pengorbanan. Ini namanya ilmu dirasah. Dan ini wajib. Nomor dua ilmu wirasah. Wirasah sianu apa? Wirasah itu adalah warisan. Jenenge bae warisan, ora luru wis ana. Jenenge bae warisan, gak ungkang tok, wong anana warisan. Gari ngentongna gampang, gari nelasaken gampil, kon luru mangsa jegosa. Nggih. Namanya warisan. Warisan itu bonus. Warisan itu cara Nabi mukjizat, cara wali karomah, cara kita orang biasa namanya mauna, keistimewaan. Saya matur wirasah itu bonus, pokoknya adalah dirasah. Bonus urusannya Allah, yang penting pokoknya sudah ada. Wis kesel ini itu, wis ngaji perkara bodoh orang urusan keri, yang penting kita berusaha mencari tolabul ilmi, mencari ilmu. Engko mangke wonten wirasah itu urusan Gusti Allah. Contoh, ibu-ibu kan ngeten, Wali Songo kaya Sunan Kalijaga, contoh kayak Mas Ulin, dadi wirasah karomah luar biasa. Iya, seorang wali kaya Mbah Raden Mas Said, wali kaya ngopo inggih, karomah kata kaya ngopo leres, tapi beliau tidak lepas dari yang namanya ilmu dirasah. Digembleng, dididik, sing atine atos dihancurkan, dilembutkan oleh siapa? Guru beliau, asmanipun Sayyid Makhdum Ibrahim, terkenal Sunan Bonang. Sunan Bonang terkenal wali, terkenal karomai kata, iya, tapi beliau dididik, digembleng oleh ayah beliau yang namanya pun Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ampel. Sunan Ampel terkenal wali Surabaya, iya, tapi beliau dididik oleh romo beliau dan guru-guru beliau. Salah satu romo beliau adalah penjenengannya pun Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi, terkenal Sunan Gresik. Sunan Gresik wali teng Gresik, iya, tapi beliau juga digembleng oleh ayah beliau penjenengan ini pun Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, terkenal Syekh Jumadil Kubro. Maka meteng Trowulan Troloyo Mojokerto. Mbah Jumadil Kubro niku wali songo era pertama, Pak. Jadi ini jenengan menyangka Sunan Gresik, Sunan Ampel itu wali-wali setelah Mbah Jumadil Kubro. Generasi wali songo niku generasi yang saling berubah. Ingkang sepisan sedok ganti, jadi tetap songo, jumlahnya tetap songo. Jadi ini organisasi kewalian wali songo, tapi personilnya ketika yang satu sedok ditambal yang wali songo yang lain. Tetap maksudnya jumlah organisasi itu adalah 9 wali. Cuma yang kita kenal Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, yang kita kenal 9. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Sunan Giri putrane sapa? Ainul Yakin putrane sapa? Putranipun naminipun Maulana Ishak. Maulana Ishak niku garwanipun Dewi Sekar Dadu, putri Raja Agung Blambangan Banyuwangi. Terus Sunan Bonang Maulana Makhdum,
Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Kalijaga. Ya ini ganteng putih bagus gondrong kritik belangkonan sisan ya. Sapa Mbah Sunan Kalijaga. Makasih. Apa meninggi? Sapa mening Mas? Ya. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampela Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin Sunan Bonang Maulana Maktum Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Kalijaga Raden Said Sunan Muria Raden Umar Sunan Kudus putrane sapa? Putrane Sunan Ngudung Mbah Abdurrahman iku muadzin Masjid Agung Demak. Jadi sing kita kenal mung 9 itu, padahal wali-wali niku kathah, sunan-sunan niku kathah. Termasuk Sunan Mbah Kalijaga. Lah niku Sunan Jogokali. Wong kula wingkingen niku Serayu, Pak. Mulane diarani Sunan Jogokali. Sunan Muria Raden Umar Sunan Kudus Ja'far Shadiq Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah Allahumma mulane kula matur mbok arep mriko jenengan tepi-tepi lah iya wong nyatane kita ngumpulaken nyelengi duit pirang-pirang 30 juta nunggu 30 tahun badhe teng Mekah Madinah nggih. Mriko tepi-tepi nopo tilik ziarah kelingan luhur. Oh iya ketika ihram ketika wukuf Arafah nek lagi haji umroh kan mboten wukuf nek lagi haji wukuf nang Arafah tilik apa jajal tilik Jabal Rahmah. Apa itu Jabal Rahmah? Bukit COD-an. COD-anipun sinten? Ketemunya siapa? Mbah buyut kulon jenengan Nabi Adam karo Siti Hawa nalika mudhun nang alam dunya dhuwure Nabi Adam ora kaya gula ora kaya jenengan. Tinggi Nabi Adam kurang lebih adalah sawidak dhirah 1 dhirah setengah meter berarti dhuwure Nabi Adam kurang lebih 30 meter. Ibune aja membayangkan sepira katroke Nabi Adam wong dhuwure 30 meter. Lah iya niku Nabi Adam. Kemudian Mbah Nabi Adam kalian Siti Hawa diparingi ijazah karo Allah mergo manutang pangeran fatalaqa Adamu mir rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nyuwun tobat karo Allah diterima tobaté ing dalam 10 Muharram. Mereka dipertemukan sebuah bukit yang namanya Bukit Cinta, Bukit Kasih Sayang, coro Arabe Jabal Rahmah. Nggih. Niku bertemunya Adam Hawa, Allah mengabadikannya gawekna yang namanya Jabal Rahmah. Telapak kaki Nabi Ibrahim ora ilang nang alam dunya. Apa jenenge? Arane apa? Naminipun Maqam Ibrahim. Tempat bermain anak yang soleh, ngerewangi pembangunan Ka'bah. Dibangun itu bukan anyar, tapi direhab. Sing arane Ka'bah wis ana sejak zaman Nabi Adam. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Wis ana sejak zaman dulu sebelum menungsa ana. Nabi Adam juga ziarah teng Ka'bah. Tapi zaman Nabi Nuh alaihissalam kenang banjir bandang remuk. Masih ada pandemene, masih ada pondasine, dibangun ulang, dicari dan dibangun ulang oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Mulanya Allah mengabadikan momen itu, mengabadikan oleh Allah yang namanya Maqam Ibrahim, telapak kaki Nabi Ibrahim serta tempat bermain naminipun Hijr Ismail. Mereka Safa Marwah mencari toya Siti Hajar. Allah gawe yang namanya Safa Marwah ibadah namanya pun ibadah sa'i. Mereka Safa Marwah muteri Ka'bah tawaf. Lo coba enggak doa-doa bulan jenengan mana dumugi Mekah Madinah tilik luhur dongakna para luhur ngala barokat tabarukan kali Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para luhur-luhur mereka. Mulane kula matur, lah iya doa-doa di celengi duwite ngumpulaken duwite ado-ado maring Mekah Madinah wong nyatane ngalah berkah.
syariat agama nyatane haji ewandene dereng mampu haji umroh tilik mriku alhamdulillah. Lah kula jenengan utamakan dulu nyang kuburane wong tuane dewek, itu baru dikatakan waladin sholihin yad'ulah, anak-anak sing soleh solihah. Orang mung soleh soleh ngalim ngalim tok tapi dipraktekkan dadi anak sing bekti karo wong tua para luhur. Allahumma Mulane ruah diarani ruah bulan sing apik sae sanget tumrape kulan jenengan pada ziarah tilik wong tua. Wong tua kowe urip masulin bagus, senengna wong tua, tunggone wong tua selagine mumpung isih urip nang alam dunya. Wong tua sampun sedo ziarahi. Wong tua tesi jumeneng tesi gesang ya gawak napa yang ibu bapak seneng. Senenge apa Pak? Mie ayam toko kena segerobak-gerobake. Senenge sate, gawakna sate. Mas bingking belakang matur, Mas Ulin nyongtar ora repot-repot gawani mie ayam. Angel, ado engko seleke mambu. Wong nang Jakarta ado Mas Ulin. Ya wis, garingan bae garingan, mentahan. Anak amplop lebone duit blung isine 200.000. Anak nyangoni wong tua 200.000, jebule putune papat digawa kabeh. Lah wong sipate nini ora tegel nek ora nyangoni putu, napa-napa malih wong putune putu wadoh. Putu wadoh ya pengen banget kangen karo putu, nyangoni putu, bocah balik anak pada balik, putune dicungi 50 200.000 bubar. Tapi ya ora apa-apa wong tua. Wong tua sih kepripun Bu? Wong tua sipate wong tua ditinggal ya ketinggalan, diparani ya nang omah. Niku wong tua. Nomor loro sipate wong tua adalah gede pangapurane jembar segarane. Kuwe sipate wong tua. Amin Allahumma. Estu Bu, muga-muga Miftahul Ulum niki mencetak duri-duri ingkang alim-alimah saleh lan salihah, ngilmune manfaat maslahah selamat dunya lan akhirah. Allahumma ya rabbal Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate, sae akhlake lan martabate, tiang kang ngemuji terang repote, sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 5. Wateke sabar manahe ikhlas teng tiyang miskin piyambake welas. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma shalli ala Muhammad. Tidak ada wali sing langsung jelek dadi wali, mergo ana proses keilmuan, ono dirasa. Dadi sinten mawon kecuali satu, Uwais Al-Qarni. Kue gara-gara dadi wali gara-gara nopo? Banget mulyakna wong tua, terutama ibune. Dadi kula matur, setiap orang punya jalan ngibadah yang berbeda, ora kena digebuk rata. Ono wong ahli swarga gara-gara salat fardune mantep, ono oli ridane Allah gara-gara apik karo wong tua wonten. Ana diridani wong tua gara-gara apik banget karo tangga teparo wonten. Wong elotah loman nyahnyo cangcung. Allahumma. Tapi kula matur sedaya ana dalan wujude ilmu dirasah.
gemblengan pengajaran, ono guru, ono murid, ono kiai, ono santri, ono sing mulang, ana sing diwulang, ana sing mucal, ono sing diwucal, ono sing ngajar, ono sing di lho kejem temen Mbak. Ono sing diajari, diajar. Dan ono ilmu dirasah mengko hasil bonus adalah ilmu wirasah. Wirasah niku bonus rasa dipikir itu kersane Gusti. Yang penting urusan kita adalah dirasah. Panas kepanasan, adem kademen, sikile pada semutan, bokonge gringgingan, encok boyok pegelin nugulune cengeng bayekane nyangkreng wis ora masalah. Muga-muga Gusti Allah paring ridho dateng kula jenengan. Amin Allahumma. Ya mbak wis labu kesorot padang raine nyong glowing. Cancaran terserengenge. Glowing banget kayak bar ireng dateng ya. Wis alhamdulillah semoga-moga oleh ridane Gusti. Mun niku pikantuk ridane Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Mulane anane ziarah kubur nang Dongkal, kelingan para luhur, kepen kelingan sejarah lah ya. Ado-ado maring Makkah Madinah, kelingan sejarah. Oh iya ya, kelingan Nabi Adam. Oh iya ya, kelingan Siti Hawa. Oh iya ya, kelingan Mbah Ibrahim, Mbah Ismail, Mbah Siti Hajar. Iya ya. Apalagi jenengan kula niki wong Pemalang kudu ngerti iya. Pemalang lahir tahun 1575. Adipati pertama adalah Adipati Benowo ingkang tirakat mapan ting Pemalang mudhun teng Asem doyong mundut pusaka gaman saking Banten nggo tenger ana wit nang Pemalang digores wit wit kue pang gores kue garit mulane nang Pemalang Kecamatan Taman ana jenenge Panggarit nggih mung Cilacap ki lho apal karo Pemalang mulane dijenengi Pemalang ikhlas nggih Pak Pemalang ikhlas alhamdulillah niki masyaallah dan salah satun la yajiduna raihadal jannati wala yadkhulunaha ana telung golongan mungkin-mungkin kula jenengan laka telung golongan niki aja maning manjing suwarga wong mambune bebabar blas ora mambune be ora apa maning manjing ana wong kenang mambu berung tentu manjing apa anak-anak contoh jenengan jalan-jalan pasar Dongkal nang kono suka-suka ana wong bakar sate wong nyatane bakulan sate ifit jenengan waduh ana breng-brengan mambune sate esuk-esuk pas sampean jalan-jalan wong nyatane karong laku fasiru fil ardi pun pada berjalan-jalan di muka bumi melaku traveling apa ya mas jadi traveler jadi tenang saja jenengan sing senenge jalan-jalan lanjutkan sing senenge jalan-jalan lanjutkan sing senenge jajan seblak lanjutkan fasiru fil ardi berjalan-jalan di muka bumi ngapa lu maksudnya ngapa pun pada ngerti ngana-ngana ben maca tanda-tanda kuasane Gusti Allah dadi ora karepe nguplek nang dapur bae ora metu maring belik iya nanas tukul nang kana mudun maring Karangreja Goa Lawa iya anak gua kaya kae munggah maning kuda bawa iya anak garden flower kembang-kembang apik gandeng Pemalang kali apa laute ora pati ana ombak ngidul ketemu Nyi Roro Kidul Pemalang kan duwene Nyai Lanjar ngidul maring Nyi Roro Kidul ketemu ngana padang ombaknya gede banget ya ana Widara Payung ya ana Teluk Penyu iya oh iya kiye adalah tanda-tanda kuasane Allah maca ayat-ayat kue kan ana loro wonten pinten Bu satu ayat matluah nomor loro arane ayat ghairu matluah bedanya apa Kang siji ayat matluah ayat Allah sing kena diwaca sebab ana tulisan
Nomor loro ayat Allah sing kena diwaca sebab laka tulisan. Lho kalau tulisan kok kena diwaca? Iya, mereka nih ayatnya mujud gunung, mujud segara atau mujud menungsa. Menungsa sing kepripun? Ing atase anake tukang becak dadi miliarder. Ing atase anake wong ora duwe dadi wong derajat pangkat. Enten apa mboten? Niku sedaya tanda-tanda kuasane Allah. Ayate Allah dudu tulisan tapi dadi kuasane bukti. Gusti Allah niku kuasa kudrohe Gusti. Ana wong sugih hari ini contoh Pak Bambang Triatmojo bin Soeharto. Ki bandane 48 triliun. Ki nek nggo tuku dawet ora kerembul banjir. Banjir dah. Masyaallah. Apakah ulin gumun karo wong sugih ra? Gumun karo sing bandane triliunan boten ora gumun, tapi kalau gumun karo wong tua mbiyen oleh nirakati pimen. Bisa duwe anak hebat, duite bandane kaya umbul pirang kaya ngetok dewek nang buritan. Kaya duite tukul dewek. Kula mboten gumun karo wong duite akeh ora gumun, tapi kalau gumun karo wong tuane wong ora duwe tapi bisa tirakat nglairaken bocah hebat sugih mulyane kaya ngono. Oh usut punya usut. Pak Bambang putranipun Pak Soeharto wong pangkat wong nyatane jenderal bintang 5 Pak. Panglima tentara bintang 4 sekarang Pak Agus Subianto, Pak Panglima Kapolri Pak Sigit. Tapi ketika kita lihat bintang 5 Indonesia mung telu. Pinten? Niki juga belajar sejarah. Niki ngajene lengkap, anak agama, anak sejarah, nih Pak IPS, anak biologi sisan. Dan yang pertama adalah Pak Panglima Besar Jenderal Sudirman. Mimpin perang geril, ya. Piyayine rada alit, cerdas, pinter, ahli wudhu, menjaga wudhu. Niku jimate Jenderal Sudirman. Ora pedot perkara wudhu. Niku Mbah Sudirman. Piyayine ganteng, blangkone ireng. Iya ya. Ireng ya Bu ya. Makasih. Ya, gue mau 1 Panglima Besar Jenderal Sudirman. Bintang 5. Nomor loro Haji Muhammad Soeharto. Nomor 3 Pak Ahana Sution. Niki bintang 5. Karo wong sing duite pirang-pirang kula ya ora gumun. Tapi kula gumune adalah bisa seorang wong desa, wong ora duwe nglairaken, mencetak ngaten nglairaken metukna bocah dadi wong pangkat, dadi wong hebat. Yang saya tanyakan, Mbah, jenengan tirakate apa? Niku. Jenengan ing atase wong ora duwe mangan pekangelan tapi bisa duwe bocah pinter hebat, mulia bejat. Lho niku tirakate napa? Bocah sugih ora gumun mergane apa? Kari menikmati tandurane wong tua. Lah wong tua lain nandur rekasane kaya ngapa? Wong anak gari menikmati hasil. Mulane kula matur teng Dongkal, hari ini orang-orang yang mulia mas-mas ada sombong semengalan takabur, mergane apa? Bisa jadi tirak napa? Bisa jadi muliamu sugihmu hebatmu hari ini lagi ngunduh tirakate wong tua. Lagi panen priyatine wong tua. Nggih Bu. Mulane yang pertama kula matur ana wong kenang mambu be urung tentu mampir. Apa kue jenengan mangkat maring pasar ana wong bakar sate ivit kemambon sate ngerti kae mambu sate oh berarti ana bakul sate mesti mampir napa mboten? Lho langsung boten Pak. Lagi sing kenang mambune be urung tentu mampir aja maning kiye mambune be babar blas kepengin dadak manjing suwarga. Berarti bangeting cilaka cara bahasa santri cilaka ning cilaka jenenge arane cilaka men. Lah. Sapa kue Kang? Yang pertama al-awwalu qati'ur rahimi. Golongan nomor 1 wong sing aja manjing swarga mambune be ora keduman. Nomor 1 qati'ur rahimi.
qati kuwe artine medhot, rahim kuwe seduluran. Ya kue wong sing duwe ngamal ala seneng banget anggone ora gelem guyub rukun karo sapa wae, ora gelem guyub rukun karo kanca batire, ora gelem guyub rukun karo tangga teparone. Wonten apa mboten mriki sing senenge medhot? Wonten. Wonge mangkat nang isor panggung apa dhuwur panggung? Dhuwur panggung. Katokan apa sarungan? Sarungan. Kuplukan apa belangkonan? Sembarangan. Nomor 1 qati urrahimi. Qati artine wong sing medhot, rahim gue wong sing medhot welas asih, tegese medhot kasih sayang, tegese medhot seduluran, guyub rukun. Allahumma. Nomor loro mani uzaka, wong sugih keomberan banda dunya aja maning zakat sing wajib wong sedekah babar. Wong emet, wong epel, wong embedhit. Lah iya, kula matur bandane wong dongkal sepira urungan apa-apane bandane wong jenenge Korun. Bandane Korun kuwe nek jenenge pengen weruh sepira bandane Korun, Korun kuwe mati diuruk sak bandane, digenjot nang bumi, didek ambles nang jero bumi. Mulane ibu nek macul duduk lemah atawa ngluku lemah, biasane nek dipacul lemahe jarene nemu anak emas cilik-cilik monine harta. Lah, kue asale saka Korun, banda emas tumpuk tundung. Ibune penasaran, asolin dalem. Jane Korun bandane pira kaya nggo tembangan dadi harta karun kaya niki Bu. Jenengan kira-kira bandane Korun ditumpuk ora duit emas pirang-pirang. Bandane Korun ditumpuk emas pirang-pirang, bandane Korun, emasnya Korun, berlian dan sebagainya Korun, kue didelaken nang alun-alun. Alun-alun jelas amba, alun-alun jelas amba. Alun-alune digawe kena gedong, gedonge digawe ana lawange, lawange saben lawang mesti ana gemboke, saben gembok ana kuncine. Kuncine bae wis ora usah bandane, kuncine bae dikumpulaken dadi siji, ditarik jaran pitu, jarane kaboten. Nembe kuncine. Kuwi Korun, nembe kuncine bae gawene Kang Emas, jaran pitu kaboten. Saiki tak matur, sepira bandane piyai Rembul. Bandane wong Rembul, emase ditumpuk dadi siji nang lapangan. Lapangan digawe karo gedong, gedonge ana lawange, lawange ana gemboke, gemboke ana kuncine. Kunci banda dunya berangkase wong sak Rembul ditumpuk dadi siji, ora usah dadak jaran, ditarik kucing, jerantal melayune banter. Lagi wong sing sugih kaya Korun, sugih tapi mbethik, matine mengenaskan. Korun sak bandane tidak digenjot nang bumi, ambles jerone pirang-pirang puluh meter. Jenengan nek tindak teng Mesir, insyaallah ngertos Mesir. Mesir gue warung pringulun. Mesir. Gombong. Lah, Mesir, ibu nek tindak Mesir jare arep tilik. Tilik siapa mering Mesir? Ya tilik Virengon. Arep tilik nang museum. Lah ibu nek jenengan saking mriki Jakarta munggah mudhun teng Mesir niku teng ibu kota Mesir arane Kairo. Lah Kairo Mesir nang kono juga ana universitas ageng naminipun Al Azhar. Lah saking Kairo niku ngidul mandan ngulon. Endi Kang? Cilacap. Oh. 100 km ngidul ngulon parane saka Kairo Mesir
gue anak kota jenenge El Fayum. Nang El Fayum ana sebuah danau dijenengi Danau Korun. Gue mbiyen dadi gecek karo diplindes karo digenjot nang bumi sak bandane ambles kurang lebih jerone kurang lebih 700 meter. Orang ngandel mana diukur dewek. Diukur dewek. Itu simbol, iya ya. Banda kurung sepira, banda kita belum seberapa, lagi sing korun kayak anak bandane pirang-pirang tumbuk-tunduk mati nih mengenaskan gara-gara nopo medit. Lah kita kadang kala sok salah paham, salah kaprah, itu salah paham, salah kaprah. Diomong nang tanggane, rikala dadi wong pelit nemen. Jawabane, alah pelit harus soge. Salah. Teori salah. Justru nek kulon jenengan senenge dono wewe ora ana sejarahe wong seneng sedekah dadi melarat ndak ada. Tapi wong ana wong sugih tapi medit dadi melarat malah pirang-pirang. Wong nyatane kita punya banda sing banda niku sebagian milik orang lain. Yatim piatu dulur tangga teparo. Mulane ana tembung luwih kokoh pager mangkok ketimbang pager tembok. Saya ulangi, luwih kokoh pager mangkok tinimbang pager tembok. Maksudnya pimen Bu? Maksudnya pager mangkok ibu masak, sedekah rasa, ya sedekah soto, ora ketang banyune pirang-pirang. Tapi alhamdulillah kenanggo kuah ya seneng lah. Wong nyatane anane mung sakmono. Iya, wis ana rasa keluargaan, rasa tangga teparo ya apik. Yang penting kan kita niatnya kalau tidak bisa sempurna ya minimal aja babar blas. Kan ada kaidahnya Pak, mala yudraku kulluhu la yudraku kulluh. Nek ora bisa sempurna ya aja babar blas. Tegese kita nang rembul dituntut semampu kita, sebisa kita. Amin Allahumma. Ya, yang nyatane ora daging ora bisa akeh ya diakeh banyune. Enggane ayam siji banyune telung panci. Alhamdulillah tanggane melu kowe ya di akeh kobise, akeh saune ya ora masalah, soto. Ya, kowe pager mangkok, seneng memberi, seneng memberi tanduran apik dadi tangga teparo. Iya. Contoh kayak niki kita paringi gambaran. Kayak ana wit pelem atau wit rambutan. Niki contoh ben mudeng, ben paham. Ana tangga wit apa ya? Rambutan bener ya, rambutan abang apik pelem memang koya apik kuning hijau bagus. Yang punya rumah misalnya jenengan duwe tangga panen jeruk panen pelem apik banget rambutan. Wah abang metokor apik banget pol-polan. Abang ngireng kaya wong kerokan. Abang ngireng. Ibune kemudian batin. Ya Allah seneng temen panen, pitelu panen kabeh. Ternyata tangga niku senenge pager mangkok. Mangkok di sini adalah sedekah. Nyabu nyong panen telung ikat, rong ikat, saikat ya seneng napa seneng? Seneng. Wonge terkenal seneng dono wewe, senenge memberi apik wonge kepenakan jaluk mangsa ora diwaya. Pager mangkok. Ana wong liwat, wong Jawa, angger wong kene wis paham. Wong Jawa jenenge wong lanjan, orang lain orang luar. Wong Jawa duwe pikiran kurang apik. Kang nyolong apa yuk? Kang nyolong apa yuk? Nyolong apa? Kayak rambutan apik banget. Ketika yang dijak nyolong paham bahwa yang punya rumah senengnya kepenakan, ora angel, seneng dono wewe, suka memberi, dia tetap membela yang punya rumah. Lah nyolong-nyolong ngapa? Pan ngapa nyolong-nyolong? Pira-pira ora wetenge lara mentret sisan. Mira-mira ora dosa-dosa tok. Jaluk bae ngapa nyolong jaluk bae diwai. Membela yang punya rumah. Kenapa? Yang punya rumah kepenakan. Beda cerita nek sing duwe omah walaupun pagere tembok dure pirang-pirang meter kayak apa, tapi yang punya rumah mentale bedit. Wong arep nyolong ora kurangan akal, Pak. Nggih, Pak. Wong lha iya wong arep nyolong ora kurangan. Soalnya kulo pengalaman. Zaman cilik. Iya ya, belum nyatane kurangan pangan ya Pak, jam bocah-bocah dolan biyen. Lah keterambutan beko sepiran teng bocah cilik nyolong siji loro. Lha wong bocah cilik nyolong siji loro ya sepiran tenge lebih tak karo zaman siki. Nyolong karepe gawa karung. Lah iya, maling-maling desa, maling-maling kaya zaman cilik nyolong kerugian ora pati sepira. Tapi nek sing maling-maling pada nganggo dasi, wah triliunan, Pak. Heeh. Nggih napa nggih?
Wis mandeg nang kono bae, ora usah dilanjut. Niku, lah bocah cilik nyolong gara-gara nggo pangan, Pak. Bocah cilik zaman biyen nyolong nggo pangan, ngelangka panganan. Loh, biyen ya Allah. Tapi kalau yang punya rumah mentalnya medit, betitil, dia punya niat jahat. Kang, nyolong apa yuk? Rambutnya apik, jeruknya apik, pelemnya apik. Dia paham yang punya rumah wongnya medit, tetap membela sing arep nyolong. Iya, colong bae colong, colong. Wonge medhete ora apa-apa colong. Ayo sikat. Kira-kira kok kesu wonge montong-montong marah-marah tegur sisan. Nggih. Itu yang dikatakan lebih kokoh pagar mangkok daripada pagar tembok. Saya ulangi, lebih kokoh pagar mangkok daripada pagar tembok. Senenge seneng dono wewe, aliyadul ulya khairun min yadi sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Mentale wong rembul, mentale adalah wa mimma rozaqnahum yunfikun. Allahumma wasani mani uzakah. Nomor 2, ajaman yang mlebu swarga mambune be ora adalah wong sugih sing ora sadar karo kemampuane, ora gelem tetulung karo sepada-pada. Nggih. Wasalis aqul walidin. Nomor 3, aja maning mancing suarga wong mambune be ora. Nomor 3, anak sing wani karo wong tuwane, anak sing duraka karo wong tuwane. Mulane niki mumpung wulane sadran atawa ruwah, apik nggosoan wong tua. Baik wong tua sampun seda atawa tesi jumeneng, ya mumpung selagi esi ketunggon wong tua sing temenanan, sing mulyakna semampu kita dadi bocah. Karena setiap anak mulyakna wong tua punya kemampuan yang berbeda. Anak-anak sing mulia bandane akeh ya oleh mulyakna karo banda, iya. Anak sing ora patiya banda tapi takdim karo wong tua ya lek mulyakna dengan cara sabar ngrumati wong tua. Karena kita sebagai anak pada wong tua punya kekuatan kemampuan yang berbeda, ora kena digebuk rata. Ya karena bocah duwe rezeki piyambak, rezeki pinter anak, rezeki duit anak, rezeki sabar anak. Ya nggih anak sing duit akeh ora sabaran ya anak. Nggih, jadi punya keunikan masing-masing. Amin Allahumma. Niku telung golongan sing ajaman ning manjing wong mambune bebabar blas. Siki kula matur diwalik. Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Saiki diwalik ana patang golongan swarga kepengin dimanjingi karo masyarakat rembul. Lak mau ditolak swarga, lak niki diangen-angen dikangeni karo swarga, dirindukan kali swargane Gusti Allah. Ternyata swarga nolak telutok, tapi swarga angen-angen dileboni papat, lebih kathah dirindukan karo swarga. Nomor 1, hafizil lisan. Nomor 1, lare rembul, ibu-ibu bapak rembul sing dirindukan kali sawarga. Nomor 1 adalah nopo? Wong sing mampu ngreksan jaga karo lesane. Lare-lare Miftahul Ulum ada 3 ben kunci selamat. Nomor 1 adalah landep ora natoni, loro banter orang ngelancangi, nomor 3 dhuwur orang ngungkuli. Saya ulangi Bu, 1 landep ora natoni, loro banter orang ngelancangi, nomor 3 dhuwur orang ngungkuli. Apa kuwi Kang? Nomor 1 landep ora natoni. Landep cara ngriki nek landep napa mawon? Lah ya tajam sing landep peso gunting terus silet lating bedog bendo dan sebagainya enggih. Tapi ternyata tajamnya peso kena tangan ake betadin ake jahitan udah difermak.
Dijahit nang kono dokter, tapi ternyata kena ditambani. Tapi ternyata tajamnya lidah kena hati, kemana obat harus dicari. Nggih. Tur ternyata singarane mas, singarane omong bisa ngerubah hukum. Contoh, niki omong bisa ngerubah haram jadi halal gara-gara omong. Lu siapa masulin? Lo bapak-bapak bisa ngelakoni apa sih? Ijab kabul. Sing mone haram gara-gara kalimat wong lanang ana wali nikah saksi loro sing adil, ana ijab kabul selesai gara-gara omong saksi loro ana wali nikah, ya sudah selesai, bayar mahar secukupe semampune, selesai gara-gara omongnya wong lanang. Sebaliknya barang halal tadi haram juga gara-gara omong wong lanang, terutama juga apa? Wong lanang hindari omong telung perkara maring bojo. Yang pertama, wong lanang aja gampang dolanan cerai, talak, pedot, pegat. Sekalipun guyonan, hati-hati. Talak ada talak sore, ada talak kinaya. Ono talak sing jelas, ana talak sing samar. Tapi kula matur sing mesti wong lanang aja gampang guyon-guyon dolanan tembung talak, cerai, pedot, pegat. Guyon-guyon pun aja gampang dolanan kaya niku. Mas saya matur, lah ngurus bojone nyung jan mas, nek lagi ribut jan kerepe njaluk cerai. Mas, sampean domong nang sing wadon, mas ceraikan saya, ke ora pasah. Tapi nek wong lanang landep. Wong wadon mbok ngomong ping 1000 sedinane cerai, seorang anak pengaruhe. Mung wong wadon punya hak untuk maring pengadilan menggugat. Kaya niku nggih, tapi wong wadon ora bisa nyerekna sing lanang. Kenapa? Wong sing tuku bapake Langsung ngerembalakan ya bapake dengan omong, omong. Lah ibu bisa juga menggugat teng pengadilan, punya hak untuk menggugat teng pengadilan. Tapi nek perkara omong, wong wadon ora payu. Mas, kita cerai, nggak bisa. Loh, kenapa? Wong wadon niku emosine dhuwur, perasaannya terlalu. Ketika dia marah, bingung arep ngomong apa maning, pol-pol adalah, udah mas, aku capek, ceraikan aku, aku jijik mas. Nggih. Wis bingung ngomong apa, omongane pirang-pirang telas kabenteng kabeh. Akhire pol-polane adalah njaluk. Hati-hati. Wong lanang aja gampang. Dolanan cerai, talak, pedot, pegat. Dan sing nomor loro, wong lanang aja gampang dolanan tembung. Tembung apa Kang? Tembung ila. Ila itu apa? Sumpah serapah nyupatani sing wadon. Lilladzina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa innallaha ghafurur. Nah, apalagi mau rohim itu. Tapi ya alhamdulillah. Ketika seorang laki-laki marah-marah, montong-montong gila karo sing wadon, misalnya karena masalah apa, tinggal anak mengatakan, "Dek, kowe wis gawe gelane atiku, Dek, demi Allah, Dek, ora bakal tak sentuh." Hati-hati. Ketika ngomong orang bakal tersentuh duwe sumpah atas nama Allah, itu sudah menyakiti hati istri. Kenapa? Dengan omongnya ngelarane sing wadon sama saja orang nyenggol bojo, juga sama saja menghindari hak-haknya seorang istri. Enggih. Kang mongko Quran mengatakan nek lagi kesuan karo bojo kong nganti nyumpatani itu diberi jangka waktu 4 bulan. Lebih dari ini nek esi dalam 4 bulan silakan jaluk pangapura. Nek lebih kang kue silakan ceraikan saja daripada seorang istri hatinya terluka. Wih pengalaman terluka. Dan niku ngati-hati. Sing nomor 3 Pak, wong lanang seorang suami mas aja gampang dolanan dihar. Dihar itu apa? Omongnya wong lanang sing madak-madakna awake bojo karo awake mahram. Mahram siapa? Orang yang haram dinikah. Ngono, nggih. Mahrame ulin sapa? Ibu, ade wadon, mbakyu, ponakan, bibi, mertua atau sepersusuan. Nek ipar, ipe itu mahram tapi sementara. Mulane nang Pemalang anak kalimat turun ranjang naik ranjang. Nggih. Nek lorone di bojo ora kena kemaruk serakah. Tapi nih milih salah satu diantaranya mangga. Biasanya yang turun ranjang biasanya pegat mati. Kan kadang-kala Bu Mbak Yune si bocah apa bojoku seorang anak. Ibu ini kan matur, nyokane sih duwe stok siji. Ayadine.
Ya wis berarti turun ranjang. Itu biasanya seperti itu. Berarti ketika lorone mbak kayu karo adi diboco lorone ora bisa kudu milih salah satu di antaranya. Tapi nek mertua mutlak sampai kapanpun hukumnya mahram. Mulane teng rembul ora kena selamanya mantu bojo karo mertua. Bapake batin. Lah pana Mas Ulid? Wong diwai produk malah njaluk pabrike. Nah, iki Pak. Tidak boleh, sampai kapanpun tidak boleh. Karena mertua langka mertua, mertua adalah wong tuane dewek. Mantu langka mantu, mantu anake dewek. Beda karo IP atau ipar. Ipar mulane tetap wajib menjaga auratnya di depan ipar yang lain. Ki malah ora Mas, ora malah anak sembarangan. Laura papala kader bojone mbek kayune nyong iki. Akhirnya metu kang kamar mandi liwati ngarepe sing ipar semene anduke. Kalau kata Pak polisi, hati-hati, kejahatan terjadi bukan hanya karena niat pelaku saja tapi juga karena ada waspadalah, waspadalah. Niki iya iya mulane ada di ipar ora kena sembarangan karena mangkone ada kalimat naik ranjang turun ranjang niku kalau mertua mutlak hukumnya adalah mahram. Jadi ora kena Mas arane wong lanang maring bojo wadon Dek gegermu kaya gegere ibu aja. Punggungmu kaya punggung ibu, tangannya kaya tangan ibu. Kue marekna tak tidoki sandamel. Kue marekna wong lanang maring bojo wadon marai ilang syahwate. Kang mongko nek wong tua bebojoan kepengin anak cerdas, hebat, mantep. Kue ngapunten nalika ndamel lare ngara bojo kudu sing 4G. Sinyale. Iya nggene gara bojo kok seminggu sepisan ya ora dadi layahe, pengen sedina ping 4. Tenang saja, tenang saja. Ada nih, lah nek ilang sahabate kepripun? Malah sahabate karo wong liya, sahabate karo sing lain, masyaallah bahaya. Mulane janganlah wong lanang mudah mengatakan madak-madak ki marai. Lah nek wis kadung niku pripun? Dibayar kafaroh. Dendane kepripun Mas? Dendane adalah dengan cara berpuasa selama 2 bulan berturut-turut. Ngomongnya sekecap sepisan tapi ulim balik nane abote luar biasa. Kue gara-gara omong bisa ngerubah hukum. Barang halal jadi haram bisa jadi. Barang haram jadi halal bisa jadi gara-gara omong omong. Juga termasuk korban. Jenengan niki wis sadran Ramadan, Syawal, Dzulhijjah, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Nggih. Lah ketika ngenjang hari ini misalnya jenengan nadar, ya Allah apa-apa bla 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 bla, kula bakale apa, engko nek wis kelakon kula bakale korban. Sing hati-hati, ketika ibu kecap rong kecap perkarane omong nadar, utang kok utang korban, nadar kok nadar korban, harus ada diperhatikan. Kula niki matur, wong dalemaning Dzulhijjah kok jenengan kok hari ini, bulan ini kan masih 6 bulan. Konjeneng nadar korban, ada beberapa hal yang perlu kita perhatikan. Yang pertama, ketika jenengan punya omong perkara korban dijadikan nadar. Yang pertama, hukum nadar, hukum korban adalah sunnah. Tapi ketika korban ketumpangan nadar beralih menjadi wajib gara-gara ketumpangan nadar. Mungkin nomor loro, sing maune orang secara umum tang rembul jenengan korban niki kalau tidak ada nadar jenengan boleh dan disunahkan mangan daging korban piyambak kaya Kanjeng Nabi berangkat sholat Idul Adha perut masih kosong, ba'da subuh perut masih kosong, pulang-pulang Kanjeng Nabi nyembelih kambing dipundhut ati wedhus cuci bersih bakar dahar oleh Kanjeng Nabi. Berarti secara umum orang yang mangan daging korban piyambak sebagian kecil yang penting melu mangan ngalap berkah hewan kurban hukumnya adalah sunnah. Hukumnya apa? Tapi ketika kurban itu adalah hasil nadar yang bersangkutan yang berkurban karena nadar orang itu sama sekali tidak
boleh mangan daging hasil kurban nadare dewek. Berarti napa? Gara-gara omong bisa merubah hukum. Mulane sing hati-hati, hafizil lisan. Kita bisa swarga mlebu ya gara-gara omong, bisa juga neraka orang mentas-mentas juga gara-gara omong. Mulane leres kunci swarga yang pertama adalah dirindukan swarga, hafizil lisan, wong sing mengkaji, wong sing jaga karo lisan. Nomor loro, ta'allil Quran, kaya mitawul ulum. Wong sing mengkaji seneng karo Al-Quran. Aja maning Gunung Slamet, aja maning Gunung Merapi. Dulu Mbah Jumatil Kubro ketika gunungnya meledos dar Mbah Jumatil Kubro menenangkan gunung. Ternyata gunung gede ini kayak tunduk anteng gara-gara Quran. Sing pundi lau anzalna hadzal Quran ala jabalil tahu khosya mutasaddia min khosyatillah. Gunung meger-meger kaya nika tunduke wedine karo Al-Qur'an. Apa maning sifate kula jenengan mung saderma menungsa. Mulane ana kalimat inna nahnu nazzala dzikra wa inna lahu lahafizun. Ketika kita kepengen dijaga teng Allah, maka syaratnya adalah walau bi ayatin. Ora ketang seayat ati masyarakat rembul kudu ono kesasaban barokai Al-Qur'an. Sing nomor telu mut'imil ji'an. Mut'im memberi, ji'an jamake jaiun, wong sing pada memberi pada orang-orang yang membutuhkan, memberi makan pada orang-orang yang kelaparan. Bahasa Inggris de kaliren, de kencoten, de ngelihwat tenge. Apa yang dia butuhkan makan, sudah ambil berilah makan. Niki terutama lare-lare masjid, irmas, damel acara bagi-bagi takjil apik. Nderes sarang-sarang mengko ada acara mangan-mangan ora ketang kolek-kolek. Bubur-bubur mbora apik, nggo nyangoni ben semangat anggone pada nderes Quran apik. Memberikan makanan apalagi gonjarane tikel-tikel ngenjang ing dalam bulan Ramadan. Sing nomor 4, shaimina fi syahri Ramadan. Wong sing pada semangat, pada bunga, pada bahagia tekane Ramadan, poso ing dalam bulan Ramadan. Amin Allahumma. Masjid gedene sakmono ya Allah hebat. Innama ya'muru masajidallah. Quran nganggone innama ya'muru, orang nganggo innama yu'ammiru. Bedanya teng pundi? Apabila Quran pakainya innama yu'ammiru, yu'ammiru berarti masdar yu'ammiru adalah takmir, takmirul masjid, irasatul bina wa zagharifuha. Ramekna masjid, memakmurkan masjid, mung maes-maesi bangunane, mung maes-maesi jabane, granite sing apik kurang larang, marmer sing apik, karpet sing empuk tebal 7 senti. Empuke pol-polan. Pokoknya nek sujud langsung labas turu. Saking angete, saking empuke. Itu nek takmir berarti yu'ammiru. Tapi Quran mboten yu'ammiru, tapi innama ya'muru. Ya'muru masdare adalah imarah, imaratul masjid bisolah wa qiraatil Quran wa tasbih wa dzikri wa ta'limul ilmi wa ghairi dzalik. Memakmurkan masjid musola agung samono kebagus meger-meger hebat dengan cara apa? Ya'muru, program-programe. Bangunannya ya penting dan semangat, disawang enak, anak kanopine bagus, lampune padang bagus, speakernya memadai mantep, beduki gedene pol-polan kayak nyong gedene apik. Ya bener. Tapi aja mau mandek nang bangunannya saja. Program-program untuk kepentingan di masa yang akan datang. Kula kepengin sing tarhim lare-lare. Sing tarhim aja karepetip karo politron. Kan kadang-kala rata-rata dongkal sore-sore maghrib karo subuh. Assalatu wassalamu alaik. Teli ki jebule kaset. Ya Imam al-Mujahidin. Semoga kayak nang radio lah ya. Ya Rasulullah, assalatu wassalamu alaik. Ya Nasiral Huda, ya khaira khalqillah,
Assalatu wassalamu alaik ya nasiral haqq ya Rasulullah. Sing tarhim lare-lare jebolan saka Miftahul Ulum, sing deres lare-lare. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna alaikal qur'ana litasqa ila dzakiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Quran deres atau adan hayya 'alas shalah apik. Tapi nek subuh nek bisa sing adan aja sing suarane apik, sing elek sisan. As-shalatu khairum mina naum. Dadi adan diselani watuk, Pak. Kowe dadi sing marai krungu dadi ora betah dadine akhirnya tangi. Ya nyong tak tangi ya. Beda nek sing adan kok gentawang suarane apik subuh-subuh. Oh. As-salatu khairum minan naum. Sing turun malah tambah lali. Aduh lah kayak kepenak temen suarane. Turu maning sisan lah niku masyaallah ngaten sing adan sing memakmurkan sing salat ngaten mulane Quran bukan yu'ammiru tapi innama ya'muru masdarnya adalah imaratul masjid ngeramekna memakmurkan ngeraksa masjid dengan cara program untuk apa mempersiapkan pengurus masjid menika di masa yang akan datang masjid tetap ono sing khotbah ono khotib ono guru besare, ono muadzine, ono penguruse. Jadi ora sekedar nggo salat saja, tapi qiraatil Quran, ngaji Quran, wa tasbih, wa dzikri, wa ta'limul ilmi, ngaji ilmu dan sebagainya. Mulane aja munggo salat tok. Salatnya utama iya, tapi jabat teras rada amba atau lingkungan rada amba, jadi bocah-bocah bisa pada latihan hadro, ibu-ibu maca berjanjen, ngaji Quran, ngaji atau tang madrasah nggih, atau tetap kegiatan yang lain benpong bocah-bocah terutama atine terpaut karo masjid. Juga PR hari ini adalah jadi wong tua aja gampang gawe trauma maring bocah-bocah anggone nyang masjid. Apa nama bocah cilik trauma maring masjid? Akeh. Ketika bocah-bocah lagi dolanan nang teras masjid, bocah-bocah lagi melu salat, bocah cilik sing kira-kira umur-umur 5 tahun semua radaman dan mikir. Setahun malah pada ngompol tok. Sing kira-kira lah umur 4 tahun sudah disiapkan dan 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun kan sudah disiapkan. Memang urung balik tapi sudah disiapkan. Untuk apa? Ben bocah seneng atine maring masjid. Lah coba kalau sapet cilik umur 5 tahun maring masjid, nyang masjid ditukani domai domprang sisan. Bocah berisik bae. Akhirnya bocah pada trauma, akhirnya bocah megah ngambah masjid, aja salah na bocah-bocah kalau bocah-bocah pada wegah maring masjid, mergane wong tuane len didik ora pate nganggo edukasi, tapi mung nuruti nafsu angkara murka. Bocah berisik dikandani sing alon, Dik. Aja berisik ya, ngotak numbasaken permen. Nah kan kepenak dirongoken aja berisik, aja berisik. Niku aja nganti aja sampai gawe trauma maring bocah akhirnya mengkone bocah trauma aja maning dibayar aja maning mengkadek dibayar bewegah bocah maring masjid nggih kadung trauma Allahumma sholli ala Muhammad. Nadane ros Mas ganti au bayati seniki ros niki kula matur serat penjajah kita viralkan syair-syair agar apa? Agar kita kelingan karo jaman biyen ben ana rasa syukur karo nikmate Gusti. Mulane ibu-ibu tang rembul nek maca Sayyidul Istighfar nang kono ana kalimat Abu Ulaga binikmatika alayya. Ya Allah memang kula ketosane tapi kula orang ngilang-ngilangna rezeki nikmat saka panjenengan Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kamu ulot cilik dhuwuren. Nah. Ingkang
semono pas. Nah niki pas. Gue urung medang ya. Maaf. Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillah. Alhamdulillah. Rasanya pahit. Kenapa kopi masulin pahit? Karena manisnya ada di kamu. Ya. Ben mangke kondur jenengan nonton oleh-oleh niku wonten saking Syarah Imam Zaruk teng Hizbul Bahri, Hizib Bahar niku wonten kalimat ad-du'a'u li imaratil amlak. Donga sing nggo gedhekno kepemilikan. Ben sawai tambah amba, umai tambah gede, tokone laris, sawai laris. Allahumma niku ternyata sing diwaca Rabbana atina fid dunya wa fil hasanah wa qina adzab diwaca sedinane ping 100. Ngoten. Sing kersa mangga sing mboten nggih mboten napa-napa. Wong niki saking para ulama niku donga Quran ben diwaca ping 100 niku donga nggo gedhekno kepemilikan. Lah iya daripada menang bae apa maning karo ngrasani tangga aja. Ibu lagi rewang-rewang gone tangga-tangga masak-masak, ibune kalau ngerajang mengkreng rombok brambang apa sebagainya bawang, ibune fokus Robbana atina fid dunya hasanah. Fokus Robbana atina fid dunya. Dadi arep nglutik rikuh. Arep ngejak ngrasani, yuk ngerti apa ora rika? Robbana atina fid dunya hasanah. Ngerti apa ora rika? Robbana atina fid dunya hasanah. Sing nyeyel bae ketole wing Robbana atina fid dunya hasanah. Jadi juga, jadi niku diserok nasisan, jadi arep dicak rasan-rasan, ora sefrekuensi, ora cocok setrume. Karena kita fokus wiridan, sing diwaca Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Diwaca sedinane ping 100. Itu bagian dari tirakat. Ngoten nggih? Ibunya aja langsung lah nyong semaca kayak dening blas langkah hasilnya masulin aja kaya niku. Wong sering matur teng kula masulin jare maca wakinga dadi sugih. Nyong maca wakinga apa ora ana perubahane bandane. Lebune maca wakinge perang taun. Ya nembe rong dina. Karepe kaya mau ngeplok sambel plok langsung pedes ora kaya niku. Dadi ngapunten wong tirakat aja kaya mangan sambel langsung ngerasa ora. Kadang-kadang kita lagi nabung nggo turunane melane anak kalimat wong tirakat tapak ngaten riyadhah aja karepe langsung panen nggo awak. Kadang-kadang sing nandur awak sing panen anak. Ora kudu anak, bisa jadi sing panen putu, ora putu buyut, ora buyut canggah, ora canggah wareng, ora wareng udek-udek kantung siwur tarang bodol ketepok posok. Turun nane, dadi ora mubah wong tirakat niku ora mubah tur aja karepe melu panen langsung ora karena tirakat seperti pohon wit-witan ana sing langsung 3 wulan panen ana sing ngenteni pirang puluh tahun ana bahkan sing pirang atus tahun kan kaya niku nggih mulane menapa sarang-sarang Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sarang-sarang maca anu Bu Sayyidul Istighfar nggih ben kita persiapan bulan sadran rampung ngarepe bulan Ramadan dilegak-legakna karo wong tua dilegak-legakna karo kanca batir niki barokah bulan Sa'ban ben mengko manjing Ramadan ngibadah fokus wis tanpa beban. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika a'udzubika min syarri ma abu'u laka bi nikmatika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta walhamdulillahi rabbil. Niki saking Badalhar ngalep rekam Badalhar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubet muga-muga diparingi slamet. Allahumma apal mboten? Apal. Monggo nek apal bismillahirrahmanirrahim. Kening bubar. Allahumma kitra kitri suki sapi suki pari.
Allahumma kitra kitri sugi bebek sugi meri Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngliwat Allahumma ubat muga-muga paringi slamet maulaya sholli wa sallim أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتيم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslim walhamdulillahirabbil sarang-sarang ingkang pareng mimpin doa pangapunten Mbah borongan Bu nggih borongan iki brongkos keong ya Pak alhamdulillah sareng kula le ndonga direwangi nggih kula ndonga dhewekan kaya kurang mampu mulane cara wit gedhe pun diorek-orek bareng amin ya Allah nggih amin ya Allah amin ya Allah amin amin Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafiina wa tahrina wa maulana Muhammad bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin rabbana zalamna anfusana wa lam tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbi hab lana salina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afali wal afat wa taqdilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min sajdatir wa nu'indaka ala darajat wa tuballighuna bi ghayat min jamil ardi hayyina ayyati babat dalam amatina ka'ala kilisingati atahiyatul mubarakatuh salawatu tayyibatu lillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam keselamatan bidinina wa jazatina wa barakatan min rizqina wa ziyadatan min ilmina wa tawbatan qabla al-madinah wa rahmatan indal madinah wa maghfiratan ba'dal madinah Allahumma aghfir alaina bi sabaratil madinah wa najatan minan nar wa lawadil hisab ya ghiyasi 'inda kulli kurbatin wa mujibi 'inda kulli da'watin wa ma'adhi 'inda kulli shiddatin wa yurjan taqdilati ya ghiyas rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil lepat kula dipangapunten nggih Pak Bu nggih maturun sangat rembul muga-muga selamat beja bagi dunya lan akhirat amin pati kula pangapunten Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.